Urang lanjut ngalogat atau nampi maca logat kita beri Salatus Syam halaman 38. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadzalanu kilaiki muqayyid binisbati ku tetep kalawan nisbat li ghairil haji kadue saliane wong kang haji. Amal haju anepan utawi haji payu kabiru iku maca takbir iya haji akiba kulli sholatin ing dalam ngiring-ngiringnya saban-saban sholat min zuhurin saking sholat zuhur min zuhri yauman nahari saking sholat dinane lebaran saking sholat zuhur yaitu dinane lebaran li'annaha karena satuhune zuhri yauman nahar awalu sholati ku kawitane sholate haji bada intihai waktu talbiyati ing dalam sawasene katoge waktu maca talbiyah ila akibat subhi akhiri ayami tasriki mari ngiring-ngiring subuhe kang akhir dinane tasrek liana karena satu nesubi akhiri ayami tasriki akhiru sholatihi iku akhire sholate haji bimina ing dalem mina wa yukabirulan lan ora wala yukabirulan ora nana maca takbir iya haji lailatin ing dalem wengi lailatil adha ing dalem wengian lebaran liana syi'arohu karena satu ne tetanggere haji atalbiyatu iku maca talbiyah wa kazalan kaya mengkono kaya ikilah iki layu kabir li lau ahroma lamun ihram wong bil haji kalawan ihram haji inda ibtidai awali lailatin ing dalem nalika ngawitan wengi min syawal saking min syawalin saking bulan syawal la yukabiru orang maca takbir wong bal yalbiyu balik tah maca talbiyah ya wong wasigotuhu lan utawi segate takbir al mahbubatu kang den demeni iku lapad Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil ham wa yustahabulan den sunahkeun yazida parep yen tamu wong bada takbirati saniyating dalam sawasane takbir kang tetelu salisatinya ing lapad Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsira subhanallahi berkata wa asila la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun la ilaha illallah wahdah la ilaha illallah wahdahu sidku wa'adahu wa nasara abdahu wa azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah la ilaha illallah wallahu akbar. Itu aduh anu salah eta maca nampura atahni atu utawi kilaiki iku ngaring-ngaring wal musafahatu lan musafahah bil aiding dalam lebaran fitri lebaran adha atahni atu utawi aran atahniah didu ta'ziyati iku lalawanane ta'ziyah pahia mangka utawi ieu tahniah aduawi kudua bi'u disururi ing dalem babalike bunga wa ta'ziyatulan utawi ta'ziyah hamlul masobi iku ngadorong wong kang kakenaan musibah
iku ngadorong wong kang kakenaan musibah ala sobri ngatasi sobar biwa'dil ajri kalawan ngajangjiaken ganjaran wa du'a ilan du'a lahu kaduwe tahniah kadinya. Qala ulama qala wis ngucap al ulama sapa ulama atahniatu utawi tahniah bil aidi kalawan lebaran ka kaulinasi kaya ucapane wong ka kaulinasi ba'dihim kaya ucapane manusia kaya ucapane manusia ba'duhum kitu kalawan setengah nas li ba'din kadue setengah. Taqabbala muga-muga narima Allah sapa Allah mina saking kita wa minkum lan saking sira kabeh. Au nahwa zalika tawa saumpamane mengkono tahniah. Atawa saumpamane mengkono taqabbalallahu minna wa minkum kadinya. Mimma setengah saking barang jarot kang berjalan bihi kalawan ma'al adat wa adat mustahabatun kang den sunahaken li'anal maksuda karena satune kang den sejamin hat saking tahniah minha saking tahniah adu'a'u iku doa wa tawadudu lan asih-asihan wa ilharu sururi lan ngadohirkeun kabungahan wa waktu halan utawi waktune tahniah lil fitri kadue lebaran fitri gurubis li fitri kadue lebaran fitri gurubus samsi iku surupe serengenge wapil adha laning dalem adha pajru aropata iku ganjarane dinane aropah katakbiri kaya maca takbir wakaza lan kaya mengkono kaya iki tahniah bil adami kalawan satahun bil ami kalawan satahun wa syahrolan sabulan alal mu'tamad ingatase kaul mu'tamad ma'al musafahati sumertane sasalaman inda ittihadil jinsi ing dalam sanding tanggal jinis fala yusafihu mangka aja sasalaman ar-rajulu sapa wong lanang al-mar'ata ing wong wedon wala aksuhu lan orana sabeli kerojul lan atanapi mar'ah wa misluha lan iku umpamane mar'ah lan iku saumpamane mar'ah atanapi lan iku contone mar'ah illa al amradu utawi park balig al jamilu kang elok. Qala wis ngucap al hafidu sopo Imam Hafid Ibnu Hajar nyatane Imam Ibnu Hajar ana ing satune tahniah masru'atan iku kang den lakuaken wayuh tajulan den gawe hujah wayuh tajulan gawe hujah li umumi tahniati kadue umume tahniah bi apa bima kalawan barang yahdusu kang teka anyar hadas ieu ma min nikmatin kang teka anyar ieu ma yahdusu kang teka anyar ieu ma min nikmatin saking nikmat au yandafi'u atawa katolak ieu ma min nikmatin saking min niqmatin saking balai bimasru'iyatin kalawan kang den lakuaken bimasru'ati sujudi syukri kalawan kang den lakuaken sujud syukur wa ta'ziyati lan ta'ziyah wa bimalan kalawan perkara lan kalawan barang bisahihaini ing dalam hadis sahih roro an Ka'bin bin Malikin saking Ka'b bin Malik bi kisoti taubating dalam kisah taubate Ka'b lama takholafa samang-samang sangari-ngari ieu Ka'b an azwati tabukin saking perang Tabuk anahu ing satune Ka'ab lama busiro samang-samang saden bubungah ieu Ka'ab biqobuli taubati kalawan den tarima taubate Ka'ab biqobuli taubatihi kalawan den tarima taubate Ka'ab
Wa madolan ngaliwat Ka'ab ila Nabi maring Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqoma mangka ngadeg ilaihi maring Ka'ab Tolhatun Tolhah sopo Tolhatu bnu Ubaidillahi sopo Tolhah bin Ubaidillah pahanaha mangka ngucapkeun tahnihah ieu Tolhahu ing Ka'ab gitu. Watu sanulan den pahanaahu gitunya mangka ngucapkeun tahniah ieu Tolhahu ing Ka'ab gitu. Watu sanulan den sunakeun al ijabatu apa ngajawab biha ing dalam tahniah binahwi kalawan saumpama lapat taqabbalallahu minkum ahyakumullahu li amsalihi kulli amin wa antum bi khairin. Maknane taqabbala muga-muga narima Allah sapa Allah minkum saking sira kabeh ahyakum ing muga nguripaken kum ing sira kabeh Allah sapa Allah li amsalihi kadue saumpamane Id kulli amin ing dalam saban-saban satahun wa antum lan utawi sira kabeh bi khairin iku tetep kalawan kabecikan. Walam lan nguruhan siro innama ja'alallahu pastine anda diaken sopo Allah al-ida ing lebaran li ibadihi kadue pirang-pirang hambane Allah al-mu'minina kang mu'min kabeh ba'da ikmalihim ing dalam sausana nyampurna kene ibadih al-ibadata ing ibadah palai samangka oranana al-idu apa idliman iku tetep kade wong la bisa kang nganggo iya man al jadida ing perkara kang anyar bal ta'atahu baliktah utawi ta'ate iman tajidu iku muhi ta'at wala liman lan orang kadue wong tajamala kang papaes iman kang gigindingan iman los bil malbusi kalawan kang den anggo wal markubi lan kang den tunggang balik tahliman kade wong gupirot den hampura lahu kadue man azunubu apa dosa panas alu mangka jaluk isun Allah ing Allah ayakuna ing arep yentah ana ya Allah lidunubi kadue pirang-pirang dosa gopiron ing ngahampura walil uyubi lan kadue pirang-pirang celak satiron kang nutupi wahadha lan utawi ikilai kibab akhiru ma iku akhire jadi bab di bab tahniah akhiru ma iku akhire perkara saradduhu wis nyawisaken isun hu ing emma wa tamamu ma lan sampurnane emma abrozathu kang ngazuhirkeun hu ing emma inayatullahi ta'ala karena pitulungi Allah la bihaulin oranana daya upaya la bihaulin oranana daya kalawan daya upaya minni saking isun wala kuwata lan orana kekuatan walhamdulan utawi puji lillahi kutab kadui Allah awalan ing dalam kawitane wa akhiran lan ing dalam akhire wa dhahiran ing dalam dhahira wa batinan lan ing dalam batine wa inni lan satune isun la arju iku ngarep-ngarep isun li arju iku ngarep-ngarep isun Allah ta'ala ing Gusti Allah ayan paana ing muga yen tang manfaati ya Allah na ing kita bima kalawan barang alam na kang wis ngawruhakeun ya Allah na ing kita wa ayyupakihana lan yen tah mahamkeun ya Allah na ing kita pidini ing dalam agamane Allah wa yamuna lan yentah aweh anugerah ya Allah alaina ing atase kita bi apwihi kalawan panghampurane Allah wa yadkhuluna lan muga wa yadkhulana lan yentah lan muga-muga yentah manjingakeun ya Allah na ing kita Darussalam ing desa salamet bikurmihi kalawan lomane Allah wajudihi lan tegese lomane Allah
Wasolalan muga-muga maparin rahmat Allah sapa Allah ala Sayyidina ing atase Gusti kita sadaya Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase pirang-pirang keluarga ni Kangjeng Nabi wa ashabi lan pirang-pirang sahabat Kangjeng Nabi wasallam lan muga-muga muhi kahurmatan ya Allah kang den barengaken kalawan ngagungkeun. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Di kitab tamat dina malaman puasa kalima 2002 genepnya. Alhamdulillah mugia manfaat barokah. Singkat wae ti abdi hampura sakali deui bilihna sim abdi ieu teu akur jeung pengalaman masing-masing dina logat dina ngajabar jaeranana jauh tina kata bener gitu nya. Moga-moga keur salahna dihampura Allah nya, keur leresna aya dina ridha Allah kalayan ieu logatan manfaat kanggo urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu ti pribados. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.